Campa prang samya medali ler dadet wileting koto drangangkon manguncang idi benjang sangat cimicel adinya medali nimbali sangganing para Kurawa wonten dawuh menapa nimbali para Kurawa nyuwun dawuh Kakang Narpati ngaten paman pamboyong ing Kakang Semar Badranaya wonten ing ngilmuk kempul bebarung sinang utusan Sang Pancawati Raden Lesmana Dewa ingkang sisip sembiripun nantang kaliyan nata ngawangga oh nggih dijuni kaya lanang-lanang dhewe Raden Lesmana Dewa kepara nyamah kami bawani nata ing Ngastina nyamah kami bawani nata ngawangga lajeng ngersanipun rening para Kurawa dadi menika dipun kanthekaken dhateng kula kinantenan dening para Kurawa yen wonten muga-muganing utawi ingkang wonten ingkang mambengi pambengi Kang Semar Kurawa kadhawan tandang utusan Pancawati namung piyantun kalih Lesmana kaliyan Senggana bakal dinten menika Lesmana dibondo tangane Senggana dikrincung sikile kanggo pengiwan-iwan wonten ing Karang Kadempel sembada kula mboyong Kakang Semar paman nggih kalih Kurawa wonten dawuh wektu dina iki pancak baris Kang Prayoga Karang Kadempel dikepung wakul baya mangap natapo bendhe tengara ingkang umyung swarane tandha budhaling wadya